Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dipun lajengaken sonten menika kula badhe ngaturaken pangertosan-pangertosan ing babagan ngadi salira tuwin ngedi busana. Mestinipun kala wau panjenengan sampun nampi praktek nggih, seserapan praktek ngedi busana kakung ngaten nggih. Ngadi salira. Ngadi salira napa? Ngadi salira. Salirane napa? Biawak. Nek selira ya biawak. Selira niku biawak. Salira itu pribadi tubuh nggih, tubuh. Ngadi. Adi menika napa? Edi ya apik, nek edi apik. Adi menika suwu serep data pitana nggih pun tita. Negari ingkang kaeka adi dasa purwa menika. Eka marang sawiji dasa 10 purwa kawit adi linuwih. Jadi ngadi salira menika membuat diri pribadi kita supaya linuwih tinimbang para tamu sing rawuh. Ngaten nggih. Nek manten niki teng pahargyan manten nggih. Menawi wonten pahargyan manten nggih mestinipun nggih ingkang dados raja menika mantenipun. Nggih, paling boten linuwih saking ingkang rawuh. Saumpamiya ingkang rawuh menika sami ngagem batik, ngagem jas. Lah mestinipun pambiyawara utawi pranatacara rak nggih. Mestinipun paling boten ngagem jas. Ngaten nggih. Ngagem beskap kados kala wau. Nggih. Ben sing rawuh niku lho. Iku lho. Sapa kok ngagung ngono? Mestinipun ora kaya tamu liyane. Mila dipun sekira sarira menika linuwih. Lah caranipun salira dados linuwih menika pripun? Kanthi cara saking lebet nggih saged, saking jawi nggih saged. Saking jawi sak umpami mboten busana nggih, kita bisa olahraga kados Mas Edi menika senengane sepak bola. Leres. Wah. Kita berolahraga. Dados supados badan kula saha panjenengan menika sehat. Menawi sehat badhe mananta cara nggih ngadeg ngeten iki mawon nggih. Tatak mboten kok kudu ngantuk lemar-lemer ngeten nggih. Lah menawi panjenengan sampun ngadeg wonten ing sak ngajengipun tiyang kathah, nggih caranipun ngadeg nggih anjen kudu jejeg. Sariranipun jejeg. Umpami panjenengan kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pantes mboten? Mboten nggih? Lah nggih. Mila kedah jejeg lan tetek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Contonipun kados mekaten. Dados pribadi kita dibenahi. Salira kita dipun diluwehke tinimbang sing rawuh. Lajeng menawi saking klebet saged ngangge tirakat. Tirakat menika nggih meniki Mbah Yai wau pundi? Mbah, tasih salat. Wiridan. Nah, niku termasuk dadi supados saking lebet menika ketingal aura. Riyen niku kula dipun warai bismillahirrahmanirrahim. Allahumma satul hama badanku Nabi Muhammad, cahyaku Nabi Yusuf, suaraku Nabi Dawud. Wonten sing ngoten niku nggih wonten. Mila ngoten-ngoten niku nggih saged kangge
nambah utawi daya linuwih kangge kemantepan. Semantos pokoknya PD bismillahirrahmanirrahim menawi gegebenganipun Islam. Lajeng ngedi. Lah niki ngedi. Dadi ngadi kalian ngedi menika benten. Ngadi wonten panacacara pangadi busana. Meh padha nggih. Ngadi busana niku klentu. Ingkang leres ngedi. Ngedi busana. Ngedi menika menapa? Edi menika sae. Edi peni. Katon sae nggih, katon edi nggih, katon edi peni nggih. Ngedi menika membuat lebih baik. Ndamel sae. Menawi wonten ing mriki nggih ngenut tata cara utawi gagrag ngayo Jakarta, ngayog Surakarta ngaten nggih. Menawi pati piyambak menika sampun dipun bakukan nggih, sampun dipun bakukan adat pati ning kula dereng nate nampi seserepan menika dados dereng mantun nggih. Menawi Rama Nuhadi bebelih sampun nggih. Sanes wekdal mangke panjenengan saged nyuwun pirsa dumateng senior-senior kula. Nggih mboten menapa. Rumiyin menika agemanipun Mbah Bupati Tegal. Rumiyin kintos riyin niku ingkang wis pokoke sing mengviralkan rumiyin niku kintos Susmono. Nggih, lajeng dipun not campur sari, grup-grup pakemipun nggih mboten. Menawi niki cara Jogja ya kurang rene. Ning wonten mondole. Nah, mondol ra Jogja. Lho niki Jogja. Nek cara ditarik ngene sithik ngoten nggih. Rada ana Jogjane. Niki nek mek sementen iki dadi senopaten. Senopaten kados Sunan Kalijaga. Nggih nek kedawan ngeten kliwir nggih, balangkon kliwir kados campur sari. Nggih mboten menapa kula nggih kadang nek pas napa nggih ngangge ngaten iki nek campur sari. Kadang kula niku sok payu campur sari barang kula. Lah nek campur sari kula bingung ora iso nyanyi. Dadi nggih kalah karo sing nom-nom ngoten. Sudo Siger nggih. Nggih. Nggih, matur nuwun, sae sanget. Lah menika busana ingkang dipun agem penganten kok Sunda Siger. Nah, menika bapak mawon kadang mboten jumbuh kalian mantenipun. Nah, pambiyawara menika saenipun lho niki nggih Sunda. Nah, ning wong mangke panjenengan ngagem basa Jawa upamiya nggih nek jenengan blangkongenan kula kinten nggih mboten napa-napa. Awit menika menawi Sunda Siger menika panggihipun nggih dadi Jawa. Panggih mantenipun niku Jawa niku. Dados kula niku sering kepanggih mantenipun Sunda ning adat utawi panggih ingkang ngangge adat Jawa. Ada Solo, ada Jogja ngoten. Campur-campur nek mriki katahe Solo. Katahe Solo. Nggih, katahe Solo. Filosofi blangkon niki sing versi saya mawon. Mondolan niki diibaratkan dunia. Dunia niku kekayaan, kenduwen. Jadi wong Jawa niku ora seneng ngedohke donyane, ora seneng ngedohke kenduwene. Mulane dideleh ngguri. Dideleh ngarep ya ora patek pantes. Lajeng lengkit-lengkitan niki menawi sing damel niku temenanan nggih. Sing damel niku saestu niku jumlahe niki 17. Niki nggih 17. Dados menawi panjenengan pesen blangkon tenggene panggenan sing
sing saestu niku wau kadose nggih 17 niku nate niku sami kalian niki kula pesen. Niku nedahaken rumiyin rak diripta Kanjeng Sunan Kalijaga nika. 17 niku 17 rakaat niku le. Penciptanya saat itu kan Sunan Kalijaga. Belum 17. Neng delalah ya 17 Agustus. Nggih. Nek Indonesia 17 Agustus mawon ngoten. Niku filosofi Blangkon. Nggih, itu salah satunya badhe mempersiapkan diri panatacara nek busana nika mboten panjenengan siagaaken, mboten panjenengan cawisaken sing saestu. Panjenengan ajeng ngadeg tenggene ngajengipun para tamu menika panjenengan badhe asor menawi mboten dipun napa menika perhatosaken. Panjenengan gadahi napa basa ingkang sae misale ning panjenengan teng mriku kok nganggo kathok cekak karo kaosan. Lha niku kedah dipun perhatosaken. Ning nggih menawi panjenengan sampun medal saking permadani nggih panjenengan sampun nampi serapan wonten ing mriki mangke panjenengan insyaallah langkung pono nggih ing babagan basa lan sedayanipun kedah asring praktek wonten griya niki pengalaman kula piyambak nggih pengalaman kula piyambak duk rikala rumiyin kula dereng mlebet permadani nggih ternyata kula mlebet permadani niku ngertos wih salahku jebule akeh ngene rumiyin kula pede sanget pede aku angger nganggo pakaian dias-didas lho nggih saestu wis payu kula niku riyen niku. Kula niku mlebet permadani tahun kinten-kinten 98. Tahun 98. Dadi saderengipun tahun 98 niku kula wah wis mbuwarang dengah tak nggoni. Kula joget enggar-enggar nggih bulangkonku ya solo-solo sing biasa niku ning ya ora ana wong ngerti, ora ana wong ngloroi rumah saku ya bener. Rumah saku ya bener bareng mlebet permadani lho jebule aku kleru kabeh. Nembe ngertos niku saestu. Mbek ngono ya wis disangoni wong. Berpakaian itu kok sering dipraktekkan insyaallah mangke jenengan mboten ngantos 5 menit sudah bisa anu. Dados acara jam 9 uger panjenengan sampun nyawiske sinten-sinten ingkang sampun dipun ingkang maraga panjenengan dugi mriku jam 09.00 kirang 10 menit utawi kirang seprapat niku nyandak. Ning nggih langkung sae 1 jam sebelum acara langkung sae. Nek kok kepepet niku saged. Wangsul wonten ngadi sarira olahraga. Neng nggih kula niku pun mboten olahraga niku pun pinten taun. Nek tasih olahraga riyen kula kados Rama Soka menika alit. Nggih. Menawi sak menika sampun bubar. Mboten saged olahraga kula. Awit kula niku voli cidra. Mboten saged olahraga napa ingkang saged nyilikke napa berat badan. Oh riyen niku lahir kula kalungan celurit. Mboten kalungan usus ning kalungan celurit kula. Bapak ajeng gorok wedhus. Bros. Kagem pelengkap busana. Nggih. Bros niku wonten maneka warna. Nggih. Lah nika bros sing saking Mangkunegaran lajeng Pakualaman menika benten-benten. Nggih, ngagemipun nggih wonten pakemipun, nggih. Wonten pakemipun. Dados mangke menawi busananipun kok Surakarta nggih ampun ngangge bros Mangkunegaran niki ampun dipun agem Surakarta niki. Nah niki Solo.
Niki Solo niki. Niki Solo ngagemipun nggih kedah busana Solo. Nggih, dados menawi busanane panjenengan kok cakrik Jogja kados kula ngeten niki kok ngangge ingkang sisih kilen menika sisih nggih ler nggih ampun mangkun napa kepanggih priyayi-priyayi Solo utawi Jogja mesti diloroi. Kula riyen nate nggih saestu saderenge ngertos. Dados kula riyen nek teng Klewer senengane tumbas sing kados kilen ngoten niku. Blangkone kula senengane Jogja. Nggih. Blangkone kula Jogja. Kula niku nyucuk lampah wonten gedung Kagama depan UGM. Nyucuk lampah teng mriku. Kula niku ngangge Surakarta gak ngerti kula blangkone kula Jogja tenggene Jogja. Kula niku ditarik, "Mas, ning nggih apik, halus. Mas, panjenengan anggenipun ngagem bros nika klentu." Lho kok klentu niku Pak? Ya ora ngerti kok klentu. Menika niku salah panjenengan niki gagrag ngertos kula anggere mondol Jogja wis. Ning niki wau kula mboten tidak memperhatikan. Nggih, karep kula niku kula peding brosku anyar. Brosku anyar nalika niku marak-marake beskap napa? Atela bludru niku lho. Kan apik ngoten nek nggih. Wah, pede. Cucuk lampah ya jogetku rada elek ya dadi apik. Perkara pede. Ning bros kula niku Solo. Wah, ternyata itu fatal. Kalau di keraton fatal. Nggih. Terus ngaten. Suba Manggala kalih Manggala Yuda. Suba Manggala cucuk lampah cantang balung pringgara meksa menika sami. Ning Manggala Suba Manggala Yuda biasane niku satriya kembar niku sing apa diarani Manggala Yuda. Nggih, satriya kembar. Manggala Yuda. Pahlawan perang sing ngarep itu terus dadi satriya kembar niku. Manggala Suba napa Manggala Yuda? Yuda. Nggih, pahlawan perang niku nggih ora nggih. Kadang nek tiyang mastani tiyang tenggene resepsi niku Manggala nendi niku satriya kembar niku lho. Nggih. Nek Manggala Yuda niku perang niku. Manggala pemimpin perang. Manggala Yuda menika. Nek urut-urutanipun Suba Manggala. Nggih. Niki penting buat perias. Suba Manggala cucuk lampah cantang balung pringgara meksa. Nggih niku nama lain niku. Dadi cantang balung cucuk lampah pringgara meksa Suba Manggala itu satu nama. Nggih. Habis itu satriya kembar. Nggih, satriya kembar kalih. Nggih. Lajeng pengapit. Nggih, nek ampun pengapit manten kalih. Manten napa? Carimbit. Terus Dumas kawan. Lajeng wingkingipun Bapak besan riyen. Bapak besan riyen, nggih. Bapak Ibu besan riyen. Dadi sing kagungan sarta paling wingking. Nggih. Nika urut-urutanipun kirab Jawi. Nggih. Urut-urutan kirab Jawi menika cucuk lampah, satriya kembar, patah utawi pengapit, penganten, Dumas, Bapak Ibu besan, lajeng Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Niku kagem perias sangat penting. Nggih, saestu. Awit sing nata ngoten niku biasane klentak-klentu. Nggih.
Nggih. Nyamping. Oh niku nyamping. Niku semen rantai satriya manah. Niku paning setan niku kagem nyamping kagem paning setan niku menawi saderengipun ijab niku ora wonten adicara paning set ngoten nggih. Ning nggih mboten pakem kedah niku nggih mboten. Ning ngangge niku malah langkung sae. Kados menawi siraman ngagem napa bokor ngoten niku. Kagem siraman niku cakar kok bokor. Cakar nggih. Kagem siraman cakar paning setan kalau wau lajeng kathah ingkang anu. Mangke menawi di pelajaran-pelajaran sak samunipun panjenengan mangke dipermadani di tingkat yang berikutnya panjenengan badhe nampi seratan sing kados niku jumputan niku mboten jumput nggih, nyamping jumputan. Nggih, kagem siraman niku menika ingkang kagem manten jumputan menika. Menika manten. Lajeng nek Mas midodarani wahyu tumurun Ratu Ratih menika saged kangge midodarani saged kangge acara resepsi Sida Mukti wahyu tumurun lajeng napa menika tuntum bapak orang tua. Truntum itu untuk orang tua nggih. Truntum ingkang gamengku gati truntum. Menawi bathik tulis niku bathik ingkang dameling ditulis tangan nggih. Dadi ngagem canting menika. Nggih, kados wonten bakaran menika kathah bathik tulis bakaran nggih. Sida Mukti Sida Asih menika kagem anu pahargyan nggih. Sida Mulya wirasat menika kagem panatacara nggih sae. Neng mboten panatacara lho. Maksudnya tiyang sepuh niku bapak ibuipun manten nggih. Wajib nggih. Nek truntum menika wajib. Dados nggih. Oh nggih, niku wajib. Dados ingkang hamengku gati nek truntum namung napa menika stagenipun ingkang Jawi wau lontongipun menika abrit kalian petak. Menika ingkang kagungan kersa, ingkang hamengku gati. Lah, besan menika sami niki truntum namung ingkang bedakaken lontonganipun mawi napa werni ijo kalian putih. Nggih, petak. Ngaten. Ijo petak. Nggih. Ingkang kagungan kersa abrit, ingkang besan nggih ijo. Nggih, lajeng wonten malih jas nika wah sekedap saenipun nggih peci, saenipun nggih nasional nika nggih. Jas peci. Namung mriki anu mboten. Biasanya kan wonten kombinasi mriki jarit, mriki jas, blangkon. Niku kula nate anu ngertos. Mriki nyamping, mriki jas, mriki blangkon. Ning nggih campuran ana niku. Nek jenengan menawi kok mboten mentala. Trepipun nggih upami kok jas nggih. Nek mboten nguntul nggih ngagem peci nggih malah sae ngoten. Jas peci nggih saenipun. Nggih. Oh ngaten, saged malah sae. Nggih wonten ingkang bus kapan komplit nggih wonten. Nek ngagem jas to peci nggih mriyayeni. Bathik biasa nggih, kadang ngoten.
Bawah sarung ini cara santri biasanya sarung jas poeci. Biasanya ngoten. Ngaten nggih. Nggih awit sampun tabuh gangsal wekdal Nuswantara iring kilen mila pawiatan wonten ing seserepan wonten ing santen menika kita pungkasi nggih. Lan kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten awit lan menika tasih wonten wulan Sawal nggih kula nyuwun pangapunten awit sedaya lepat saha salah-salah kula kanthi ucapan takabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim wa ja'alana Allahu wa iyyakum minal aidin wal faizin wal maqbulin amin. Saking kula ing akhiripun nyuwun pangapunten lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarening seserepan ing sonten menika sampun rampung, para kadang dwija anggen badhe kondur wonten dalem sewang-sewang. Monggo saderengipun kondur, para kadang dwija kula aturi jumeneng. Oh iya, pangapunten. Saderengipun kondur wonten dalem sewang-sewang pinanggih kaliyan kulawarga, monggo kula dherekaken manungku puja dumateng Gusti ingkang akarya jagat supados kondur panjenengan sedaya mboten wonten alangan rupida kalis nirsambegala. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja rampung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur mugi arahayu ingkang sami pinanggih.